Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Kulat Junior Bos. Sekali lagi sudah selesai podcast. Ibu-ibu sudah pulang. Hati-hati sih wa. Lagi wis bar podcast bos ki podcast kepira? Kayak ada canyar Anjanya syuting kita sampai tanya. Dibully ayo. Wih gak es padahal gayu teh. Alah ngantuk opo. Di siwa diterna sapa dukawan terus sapa neh kembu diterna sapa neh. Mas Cungkring ngeterna sapa kayak kali ya. Jadi wes selesai podcast hari ini. Ibu-ibu hebat ya Pak ya. Ibu-ibu hebat. Wih buaya nih. Ibuke Mas Dede, Mas Iwan, Mas Iwan, Mas Tuwil, Mas Tuwil karo King Muji iki. Ora takok iki. Ayo kene ning padani lah, akar pengen ngobrol karo iki aku. Syukur kowe. Gak ben tak tekoki tak kongkon anu kok ning medun ki alasan to. Ning ujian tenan Pak Din esuk aku ngejob, aku belanja perlengkapan buat besok. Iki neng ndi yo Margono ki aku. Margono ya. Job Pak Din. Gini ndak gini. Lah aku syuting tukang syuting pito ibu iki. Ngevlog dal gue kene. Tak kaya Bu tak ana. Gak tau tuh ning ndi ra mosok sak bodol lagi lar baten kerak. Ndak ya. Dosa. Ya iki bodol ketelu ki aku ngejob. Ketanggapan. Iya ketar bodol kan langsung. Ya iya bapakne. Alasan. Aku ditinggal mudik ya ta aku ning Mas Dewi. Lha lho. Berarti kok lar baten iki pengobatan kerak. Gung trae kurang ajar. Bae kono ora metu bae. Aku sok tanggal pira sasi pira mbok jangan cap kae lali aku. 8. Oktober aku dijak ngecap Mbak Tiara di acara wedding orang, Bu. Wes wani wening weddingan. Wis wani titiki nih weddingan. Alhamdulillah. Libe tak tekoki romani bari. Masa? Napa Kak? Ya rong ya kan. Ya beda to, Bu. Manten karo biasa ki beda. Oh. Gung wani saiki wis wani. Jadi dia anu wonge apa? Dadekno aku apa jirine? Kudenan sak anu. Aspri ya, asisten pribadi, Bu. Aku jadi asisten pribadi nih Mbak Tiara. So, Oktober Dijak tidak kerja. tak mulih to. Gelem. Jadi aku bisa dempul ya. Bagian apa? Dempul. Jempol. Dempul muka ya, gak dempul ngene iki. Gak dempul omah. Luar krabi. Lho. Tenan aku A1. Kondi neh iki. Lah lho. Kleru wingko. Pacar raga. Polisi India. Polisi India. Sing jere. Ladu sing lho, saksikan. Neh lho. Tenan Kak. Ora. Jere wis duwe target. Pacar gak duwe lho tak. Tapi kowe kudu pengenmu ya dirabi tentara atau polisi lah kuwi lho. Ini keinginanmu masuk pengenmu ya pengagamane kadang salat donga ya. Ya Allah muga-muga aku sampeyan kayak jodoh apa tentara apa polisi no pernah donga. Enggak sing penting iki bojo. Ramah. Oh gak Pak, pertanyaan aku ya. Sing seragam. Sing mbok maksud tanggung jawab pasti wong sugih. Ya ora harus wong sugih. Wong sugih iki gak tanggung jawab. Carane ngerti nak cah tanggung jawab apa? Kowe ngerti ciri-cirine apa? Saiki gambane rek eneng ya, rek eneng kono mbok pi amrae iso nyukupi kebutuhan cara ya aku kerja keras apa aku gelem soro. Kan ora dilakoni. Duh. Caramu ngerti tahu itu pekerja keras. Tahu tahu. Loh kan kenalan. Kan sebelum dhewe rabi perkenalan nih ngerti latar belakangnya sele kulot. Berapa kali kamu pacaran? Umbiuan. Apa yang kamu tanyakan pada waktu pacaran? Lagi kayak interogasi ya. Jawab langsung ra. Pengen ku ngerti, aku kudu duwe bojo sing tanggung jawab, ngopeni ngingoni. Kan urung mbok lakoni, ngertimu to kondi nak cah wis gelem tanggung jawab. Ya paling fase-fase pacaran wi. Saiki perasaan aku ndeben dirabi wong gampane pegawe ngene. Aku nyatane mau aku ya milih kowe. Oh, Mergo kowe melarat tapi kowe tanggung jawab. wong gak duwe tapi ndiro
rasa tanggung jawab. Wah, rungokno aku pengen. Rohmu kondi nek aku tanggung jawab. Lho, lah kowe iki pacaran cara ibu ning ndi nek. Duwe tak guwak kok biyen. As gak saja omong kuwi ruwet-ruwet. Duwe uang sak Indonesia wis ora disetarno lek rani. Ya ora. Wah ya aku sing nate bis lewat sias. Lah tanah kene wong gaya lho iki. Aku Apa iki? disurai STM tingkat ke lho iki. Bayen duwe kanane Kuwi sekedar tak to. tinggal duit tak sebar. Bener. Aku tak juki karo mati. Terus mbak balekno. Iya tuh ora setor. Seneng lihat rani ya. Tapi pelengku ngono kae ya wis ilang ya ilang wis. Lah ngono. Gengsi tok ya awake dhewe. Gengsi wong lanang tapi Ya kan lho. jenenge pacaran kan yo ngerti ya kriteriane maksudnya oh iya atan-atane wong ki ngene iki. Ya lho. Kae atan-atane ngene iki kan kroso ya ra. Gampang. Ya dua kali berarti mbok rasakno gak enak sing anu, cocok. Gak. Alah, ora, gak ngono ceritane, gak ngono ceritane. Karena pada waktu kamu menjalin hubungan karo si A misal, ternyata si A masih bersama si B. Makanya gue mau. Oh, Hah? ora. Kali Andia apa lho? Oh, berarti hubungan karo Andia. Ora ya. Anggun lho. Anggun yang satu Andia to. Ingko ontran-ontran ae iki go. Lho lho aku no. Wong meneng-meneng dilelokno. Ya lho. Anggun iki lho. Ora-oraan ya teh Anggun lho. Terus. Pokoknya pengenmu, kriteriamu adalah sosok laki-laki yang bertanggung jawab. Misal nih. Apa? Bogeng. Lebih lho, kok iso aku ki lho. Mis. Dek wis gak pangkat, ora sugih, tapi dek pengen tanggung jawab. Pasti mbok tolak. Bullshit kata-kata ngene ya. Omong kosong wong itu. Kosong ya? Iya, wis tau wong wajib pas-pasan tapi tanggung jawab. Melarat tapi tanggung jawab. Sugih, wajah ganteng, aku mau. Sik to, kuwi urusane ya karo ati. Lah, ya kan misal Pak, Bogeng pas-pasane to, gak ndek apa kerja. Tapi tanggung jawab lah. Nomor hidup fisik. Betul. Bukan fisik, tapi kayak rasa ning ati ki lho. Ah, wis gak iso. Heh? Nek tanggung jawab nyambi tanggung jawab ini. Loh, tapi kan lah. Aku lho ya mau dirapi nyambik kae. Nek berarti kan fisik pertama. Loh, Ora oh gak fisik. Kulak ki kayak apa ya nek ndek ben. Karo fisik iki debian to gak roh awe. Oh, weh. Saiki akeh wong itu ya kanca-kanca. Kula teh ngapa to ndu pacaran karo kula lho. Kuwi Tapi lho. kanca-kancaku ngomong ngono. Hmm. Kuwi kanca-kancaku lho ya, tapi nyatane kan ya Atine dhewe. saiki fisik iso anu iso diopeni nggun. Kan iki kowe pertama aku kanggo Tiara nyapa Tiara kowe. Padha wong edok ambek iki padha. Wis sam debit no ya. Lho. Sam dhewe sana jodohe masing-masing porsine kok. Ya tau ngene. Ati gamane we masuk amor ya terus Tiara kok nomor karo Bugil. Lah, gak nyaman. Teman ya teman, beda Mas. Masih ya wong sugih ganteng putih lho nek ra nyaman gak srek piye? Ati. Berarti kamu menginginkan yang Srek ya ati ngono lho. Ati nyaman sing enak, Feeling-e. sing membuatmu nyaman. Ya. Nyaman bukan karena nyaman orang nek popo tapi aku nyaman. Mesti Yo, sing enek nah. apa-apa yang membuat orang itu nyaman. Gak Jawa. Kok deben gak main duwemu apa? Ngono lho kok iso aku nyaman. Iki aku Tiara Lho, gak kowe. kabeh wong ki padha Gak cedok iki. podo. Kok ngeyel kabeh cedok ki padha, Pak. Fisik pertama atau fisik no? Oh, ora. Nah, ayo iki. Nah, Sugih, candawan, irunge duwe, untune duwowo Pak Ijo jenenge. Gelem ra? Gelem ra we? Iki bocah sik saiki. Ora we. pertanyaan gelem ora letok Kok wong ini Piye ta, hubungannya karo Wadah? ati barang. Lah lho. Aku ra seneng. Wong lanang bojono gak bakal paham, Bu. Kaum madam iki gak paham. Mantelo ae dia. Suwen. Gak paham. Lanjut sih anu lanjut. Dek ngekel fisik. Kok ngekel fisik kae. Ora Gun, jawabe ora Gun.
Jadi alibi tok. biar. Alibi. Pi yo ngono, Fitri cantik. Lho, kok gelem? Gelem karo Pi. Nyapa kok gak karo tentara polisi kae? Kriteriane sing elek kok. Ora. Ketulung bae. Ora. Ketulung banget. Kok iso ya, Bu ya? Awake mandang kan yo adoh ngono lho. Bojone Pi kok cantik. Ora lho, kuwi ndemben yo kuwi yo. Kuwi pakde kula kuwi ndemben yo welek cuwungkring ngono kok gelem kowe. Ngalek ngangeni. Alah lah nyapa kuwi gak milih tentara ke. Hubungan ati Pi. Lho, yo balene ning Tiara berarti menek sing menuruti Tiara ganteng yo kuwi ra ketang wong elek. Berarti kan fisik, garis besar fisik. Alas gak sanggun-sanggun lah males aku. Gak Buh barang. Wis enggak tahu Iya, ya. fisik Gata-gata. tok. Manut anggun tok. Teranggune sing digoleki sing mbuh wi sing Jangan wayu. ngene. Main disakiti kok anu fisik. Iya iya. Iya nah. Kapan kamu kepengen menikah? Besok Sak nemene jodoh apa lamu? Saiki. Nek sing cara Pi nek aku srek yo ayo. tapi lho nek srek lho Pak, nek gak srek ya jadi Aku paksa. srek berarti kamu milih-milih. Ngono wineh to. Yo iya to, nak aku srek lho, Bim. Kan apa salahnya kita jalani aja dulu. Lho, Kan lek nggak ngerti toh. Pokoknya sing iso gawe aku nyaman. Kamu tahu dari mana bisa membuat nyaman? iya kan nek fase pacaran, lah nek terus moro-moro nek ngajak rabi misal nek wong sing ning Mai Tiara ya langsung ngajak rabi, tapi wonge kenakor ning dalan terus piye? Pernah dijak rabi wong? Pernah. Awang aku tahu cerita ora kok. Yang pernah semuanya pernah ngadir. Siapa sing tahu anjir? Tahu le. Berarti omong anggun ki lho. Tapi nek muni sing penting aku srek wis salah. Ya piye? Disalahno nae lah, Je. Podo-podo. Serang ra, serang ra. Serang ra. Serang. Podo-podo srek. Ya kuwi lho. Tok nek srek Iya. egois. Podo-podo di tujuan sing padha Nah. ngono. Kowe Meskipun seneng, dek gak seneng. saiki nek masalah urusan enek ra enek iso gak iso kuwi kan urusane wong loro to ngene lho. Ya kuwi lho, Gun. Kowe iki ndang lamar-lamar sapa kono lho kowe iki? Mas Anggun tuh kendang lamar-lamar sapa no? Apa? Aku enjoy. Enjoy apa? Selatu Gun. Ndang kene iki engko tak iris. Lah ya, aku ki akan menjadi bridesmaid-mu karo Tiara. Itu agak oleh. Aja. Hukume no. Kenek lah ya. Bakso lek rabi mati kok. Lah ya. Sing penting wi urusan karo Gusti Allah, Bu, ngono wi. Iya muga-muga tak dongakno bodho ndang oleh jodoh. Sesuai Amin. karepe atine, sesuai Amin. diangen-angenno. Anggun barang yo ngono, bogeng. Dewi lo. Geng, rungono geng. Barane. Pira-pira digedhek to karo Mbak Fitri kok. Tak ding ding tak deng tak ding. Nek kudu lewo-lewo ya. Lewa-lewa. Padahal rupane yo kowe ngono kuwi lho Bu padahal lewa-lewa barang. Bangsa rambut rupa. Dewi lo. Itu Butuhe. duit. Duit. Lah wi lo, betul kuwi. Duit. Realistis Lho ya. realistis lho berarti weh. Dia mau. Ya biasa iki nek aku patah Ya duit PNS-mu bener berarti. Ya tapi kebutuhan wong edok ki akeh nek gak nggo duit ya arep tuku nggo apa? Kok seneni ae malah nangis sapa kae? Sapa kae? Bu tumpane CB, Pak. Oh Pausi. Pausan lho. Pausan. Oke, Bas, jadi ini kegiatan setelah podcast malah diinterogasi ya, sing diinterogasi kowe. Kasian diinterogasi mergo wis umur tapi ora rabi ya. Ngono iki nyapa to wong kita kok rabi bisa senenge ngono ya jane. Kok iso? Lah ya rabi ki ra patokan Bu, ra balapan. Jadi gitu Bos, vlog aku. Cewek-cewek iki masih aja sampai tuwek, mesti sampai Loh, tuwek. Nawak dhewe wong Jawa. Tapi zaman sekarang gak usum rabi umur 18 sih gak usum. Lah iya. Ya kurang ajar kalian meringis ya lho. Iya ta. Oke Bas, terima kasih vlog aku segitu aja pada malam hari ini. Selesai podcast, kita lanjut vlog besok malam ya guys ya. Terima kasih, jangan lupa di like, komen, dan subscribe hanya di Kulot Junior. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.